Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in wa ba'du. Al-Fatihah ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ansarihi wa ahli kullin wa ashabi kullin wa tabi'ihim lahum bi ihsan ila yaumil summa ila musannifil kitab Syekh Abi Zakaria Muhyiddin An-Nawawi an-Nawawi tawasyahu bir rahmah wa yasakinuhum jannah wa yu'midu barakatihi wa karamatihi wa bi ulumi wa man hadara hadzal majlis al-mubarak al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Rabbi fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina warzuqna ilman yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun al-azharu. Al-azharu tawi miturut kol azhar iku annal milka setuhune kepemilikan fi raqabatil mauqufi ing dalem pengawasan barang kang den waqafaken. Fi raqabatil mauqufi ing dalem pengawasan barang kang den waqafaken utawa zat raqabah iku maksudnya zat zatul mauquf au jihatin. Ini sakitun fi ba'dhi nusahil matni ya. Di beberapa naskah tidak ada kata au jihatin. Anal milka fi raqabatil mauquf iku yantakilu bisa pindah apa iku ayantakilu pindah apa al-milku iku yantakilu pindah apa al-milku ilallahi maring Allah ta'ala hale maha luhur sapa Allah. Ai yang faku tegese dadi lepas, dadi kepisah apa milku fi raqabatil mauquf an ikhtisasil adamiyina saking ngususaken pira-pira menungso. An ikhtisasil adamiyina saking ngususaken pira-pira menungso. Fala yakunu mongko ora ana apa mauquf iku lil waqifi tetep keduwene wong kang makofaken. Wala lil mauqufi alaihi lan ora kaduwene wong kang nampa wakofan. Lil mauqufi kaduwene kang den wakofaken sapa alaihi al. Maksudnya orang yang menerima manfaat wakaf. Jadi menurut Qul Azhar versi mazhab Syafi'i, barang yang diwakafkan ini miliknya siapa? Kan wakaf itu kan berarti menahan. Berarti tasarrufnya dibekukan, tidak bisa ditasarrufkan lagi. Kalau versi mazhab Syafi'i, wakaf itu miliknya Allah sudah. Wakaf itu miliknya Allah. Sehingga wakif sudah terputus hak tasarrufnya dari barang yang diwakafkan karena itu miliknya Allah. Hanya saja barang wakafan itu bisa diambil manfaatnya. Siapa yang mengambil manfaatnya? Mauquf alaih. Mauquf alaih itulah yang nanti diberi hak untuk mengambil manfaat. Tetapi barang wakafan ini nanti harus ada pengawasnya. Karena barang wakaf itu benda mati. Oleh karena itu harus ada yang ngurusi. Itu yang kita sebut dengan nazir. Namanya nazir. Nanti ada bahasa nazir. Wa manafi'uhu utawi pira-pira manfaate
Wa manafi'uhu lan utawi pira-pira manfaate mauquf. Wa manafi'uhu utawi pira-pira manfaate mauquf iku milkun dadi kepemilikan, dadi to den miliki lil mauqufi alaihi iku lil mauqufi alaihi kedue wong kang nampa wakofan. Lil mauqufi alaihi kaduene wong kang nampa wakofan yastaufiha kang nuhoni sapa mauquf alaih ing manafi binafsihi kelawan awak dhewe ne mauquf alaih wa bi ghairihi lan kelawan sakliyane mauquf alaih. Cara mengambil manfaatnya bi'aratin, bisa bi'aratin kelawan cara nyilehaken, meminjamkan, wa ijaratin lan nyewaaken. Jadi seluruh manfaat daripada mauquf itu menjadi milik mauquf alaih yang bisa diambil manfaatnya baik dengan dirinya sendiri, dia sendiri yang mengambil atau orang lain. Dengan cara i'arah, ijarah dan seterusnya, tetapi tidak bisa dijual belikan, tidak bisa dihibahkan dan juga tidak bisa diwariskan. Wa yamliku lan miliki sapa mauquf alaih al-ujrata. Satu kitab ada yang ujrotahu, ada yang al-ujrota. Nek kitab sampean apa Vin? Al-ujrota. Wa yamliku lan miliki sapa mauquf alaih al-ujrota ing upahe wa fawaidahu lan pira-pira faedah saking mauquf. Wa fawaidahu lan pira-pira faedah saking mauquf. Kasamrotin kaya dene buah. Kalau yang diwakafkan adalah pohon yang itu bisa berbuah, nah, maka buah ini masuk kategori faedah yang bisa diambil manfaatnya oleh mauquf alaih. Wasufin lan bulu kandel sing biasa dipakai untuk kain. Walabanin lan susu. Wa kadzalan iku kaya mengkene yamliku fawaidahu alwaladu tawi anak dari induk hewan. Fil asohi miturut kol asoh. Wasani utawi miturut kol sani iku yakunu ono apa walad iku wakfan dadi wakaf. Kalau induknya itu diwakafkan maka anaknya juga ikut wakaf versi Kolsani. Walau matat lan lamun mati apa albahimatu hewan ternak. Walau matat lamun mati apa albahimatu hewan ternak, bahimah yang diwakafkan maksud. Ikhtaso mongko dadi terkhusus sapa mauquf alaih bijildiha kelawan kulite bahimah. Boleh bagi mauquf alaih untuk mendapatkan kulitnya. Walahu lan iku tetep keduwene mauquf alaih mahrul jariyati utawi miliki mahar saking budak wadon, budak jariyah budak. Idza wutiat ing dalem nalikane den watik sapa jariyah bisyubhatin kelawan cara syubhat au nikahin utawa nikah utawa cara nikah in sahahnahu lamono nyohehaken sapa kita ing qaul ing hadzal qaul mesti lahu mahrul jariyah wa huwa utawi hadzal qaul iku al asahu qaul asah. Kalau budak jariyah itu diwakafkan, kemudian maka mauquf alaih ini berhak menerima mahar bila mana memang jariyah itu diwatik secara syubhat atau nikah atau dengan cara nikah. Wal mazhabu tawi miturukul mazhab iku annahu setuhune mauquf alaih iku layam liku ora miliki sapa mauquf alaih qimatal abdi ing regane budak. Al mauqufi kang den waqafaken sapa abad. Idza utlifa ing dalam nalikane dadi rusak utawa den rusak sapa abad.
Kalau budak yang diwakafkan itu menjadi rusak atau mati sekalipun, atau lecet dan sebagainya, luka-luka dan seterusnya, maka mauquf alaih tidak berhak untuk memiliki qimahnya. Tetapi bal yashtari, balik tuku sapa mauquf alaih biha kelawan qimah abda mislihi. Abda mislihi ing budak sepadane abad mauquf. Abda mislihi ing budak sepadane abad mauquf, liyakuna supaya ana sapa abda mislihi iku wakfan dadi wakaf, waqafe makanahu ing makanahu ing panggonane abad mauquf. Justru harus beli budak baru yang sepadan dengan budak yang mauquf, agar budak yang baru itu menjadi wakaf, menduduki posisinya abad mauquf. Fa in ta'azzara mongko lamun dadi uzur, dadi angel apa abda mislihi, fa ba'du abdin mongko iku sebagiane abad, mongko iku sebagiane budak. Walau jafat lamun dadi garing apa asyajaratu wit-witan, lam yang kotik mongko ora dadi keputus apa al waqfu status waqafe alal mazhabi mituraqul mazhab. Balian tafiu balik kena ala manfaat, balian tafiu balik kena alap manfaat sapa mauquf alaih biha kelawan syajarah jazaan ing batang pohon, jazaan ing batangi syajarah. Kalau syajarah pohon itu kering, yang otomatis nanti tidak berbuah dan seterusnya, tidak bisa hidup lama, maka status wakafnya tidak terputus, akan tetapi masih bisa diambil manfaat pada batangnya atau rantingnya. Wakila lan diucapaken apa tuba'u kena dendol apa syajarah yang kering tadi, wasamanu hale utawi samane iku kaki matil abdi, kaya dene regane budak, kaya dene hukume qimah abad mang. Wal asahu ta mituraqul asah iku jawazu bai'i husuril masjidi. Iku jawazu bai'i husuril masjidi, wenange adol pira-pira tikar masjid. Idza baliyat ing dalam nalikane wis dadi usang apa husurul masjid. Wajuzu aihi ay jawazu bai'i juzu'ihi, lan kena adol pira-pira pondasi masjid atau tiang-tiange masjid, idang kasarot ing dalam nalikane dadi rusak apa juzu'. Walam tasluh lan ora kena dadi lan ora layak apa juzu' illa lil ihraqi kejaba krana ilal ihraqi kejaba kedue den bakar. Jadi kalau versi qaul asah, kalau ada tikar-tikar masjid atau tiang-tiang yang ada di dalam masjid, begitu juga kayu masjid sing masjid iku wakofan, iku menurut qaul asah boleh dijual. Ini qaul asahnya madzhab Syafi'i ya. Tapi harus dipastikan memang benar-benar sudah tidak bisa dipakai atau nganggur, biasanya begitu. Yang tidak ikut pokoknya tidak dipakai. Dan juga tidak layak kecuali dibakar. Dibakar itu eman-eman. Jadi boleh dijual, tapi kalau dimahali itu hasil penjualannya harus kembali ke masjid. Jadi ini bisa dipakai di masyarakat karena sering sekali yang seperti ini tanpa perlu pindah kepada mazhab Hanafi. Tapi kalau memang susah ya pindah mazhab Hanafi tidak apa-apa. Karena pastinya qaul asah yang ini
itu persyaratannya juga ketat untuk bisa dijual. Walawin hadama lamono dadi rusak apa masjidun masjid, dadi roboh apa masjidun masjid, wa ta'azzar lan dadi angel, dadi uzur apa i'adatuhu bangun meneh masjid, lam yubak mongko ora kena dendol apa masjid bihalin kelawan dindine keadaan. Ya karena ada kaul ini, kalau masjid itu rusak, masjid roboh, terus menjadi susah untuk dibangun ulang, itu pasti akan menurut kaul mazhab atau kaul mu'tamad tidak boleh dijual. Ya terus ya apa tidak boleh dijual, maka harus pakai ya untuk lil masoleh ya pindah saja ke mazhab Hanafi, karena itu tidak memungkinkan bagi mazhab Syafi'i untuk diterapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Inna syartul waqifi, setuhune syarate wong kang makofaken, orang yang mewakafkan mensyaratkan an-nazara ing ngawasi linafsihi kedua awak dhewe ne wakif au ghairihi utawa saliyane wakif. Utubi'a mongko den lakoni den nut apa syartul wakif an-nazra. Kalau ada wakif mensyaratkan adanya nazir untuk mengawasi mauquf, baik nazirnya itu dipegang oleh si wakif sendiri atau orang lain, maka syaratnya itu harus diikuti. Wa illa lamun ora nyarataken sapa wakif, fan nazaru mongko utawi pengawasane iku lil qadhi, dadi hak qadhi alal mazhabi miturukul mazhab. Wa syartun naziri utawi syarate nazir iku al adalatu anduweni sifat adil, wal kifayatu lan anduweni kemampuan kecakapan, wal ihtida'u lan wal ihtida'u lan bisa ngrumat utawa ngerti lah, profesional maksudnya ngono. Ila tasarrufi maring pengelolaan. Syaratnya nazir dia harus adil. Adil itu berarti memasukkan amanah. Terus dia juga mampu dan ahli atau profesional untuk mengalokasikan mauquf. Wazifatuhu utawi tugase nazir iku al ijaratu kena nyewaaken, wal imaratu lan benahi begitu juga membangun, wa tahsilul hullati lan ngasilaken keuntungan, wa qismatu halan bagi hullah. Fa in fuwidha mongko lamun den pasrahaken ilaihi maring nazir apa ba'du hadzil umuri sebagian ikilah pira-pira perkara, lam yata'addahu mongko ora kena ngliwati wates sapa nazir ing ba'du hadzil umur. Walil waqifi lan iku tetep keduwene wong kang makofaken azluman utawi ngelepas wong utawa mecat wong. Wallahu kang ngangkat sapa wakif ing man wanas bu ghairihi lan kena ngangkat sakliyane man illa an yasyrita kejaba yen to nyarataken sapa wakif nazarahu ing ngawasine man hal waqfi ing dalem nalikane wakaf. Wakif itu berhak secara sepihak ya untuk melepas atau mencopot nazir yang telah dia angkat dan bisa mengganti orang lain. Kecuali di dalam akad memang sudah disebutkan, saya wakaf masjid ini dengan nazirnya Ali.
Nah, karena Ali itu sudah disebut di dalam akad ketika wakaf akad ya. Nah, ya maka tidak boleh dilepas secara sepihak. Begitu juga kalau sekarang itu kalau orang-orang NU nazirnya siapa? Nazirnya pengurus wakaf di NU. Madrasah milik NU seperti Madrasah Ma'arif dan seterusnya itu sudah dipegang nazirnya oleh pengurus NU sudah. Nah, sehingga ketika ijab kabul, ketika serah terima wakafnya itu ya sudah disaksikan oleh pihak NU, pengurus NU, dan ada sertifikatnya, misalnya seperti itu. Tapi kalau mau ya juga tidak masalah kalau tidak ke NU, bisa ke Kemenak, KUA. Bisa ke KUA, itu juga ada kepala KUA itu merangkap jabatan sebagai kepala wakaf. Kepala wakaf di masing-masing kecamatan. Alangkah baiknya wakaf itu dicatatkan karena sering sekali sengketa di dalam wakaf. Sering sekali sengketa di dalam wakaf ketika tidak ada sertifikat wakaf, maka itu nanti akan menjadi barang sengketa yang tidak ada habisnya. Ya alangkah baiknya kalau jenengan nanti mewakafkan tanah untuk madrasah atau untuk pondok pesantren dan lain sebagainya, diresmikan. Sing resmi ada pencatatannya. Hampir semua musola sekarang juga sudah wakofan, sekalipun namanya musola. Tapi lek cara fikih ya. Lek cara fikih iku lek nek ada tempat ibadah yang memang sudah diwakafkan, iku aslinya statusnya masjid sudah. Ya cuma nama yang umum itu musola. Karena apa dinamai musola? Benda digawe Jumatan, maksudnya ngono. Biar ndak dipakai Jumatan. Karena hampir semua masjid, semua tempat ibadah yang disebut masjid itu mesti digawe Jumatan, ngono. Ya kalau ini pengecualian. Dulu ini juga pernah dibuat Jumatan, wae. Masjidul Albab itu. Tapi setelah itu dipindah ke Mastar. Ya. Apalagi kalau orang-orang yang berseberangan organisasinya, satu desa itu sudah berapa masjid, atau kadang di kota-kota itu satu RW, jangan satu RW ya satu RW itu ada berapa masjid. Saya dulu di KKM di Poncokusumo di Belung itu satu RW itu ada 2 masjid. Padahal RW-nya itu ada berapa RT cumaan. Yaitu karena memang ada kepentingan ormas, Mas. Beda haluan. Kalau tidak begitu nanti ya karena sejarahnya didirikan 2 masjid seperti itu ya karena berseberangan itu tidak mau Jumatan kalau tidak sesuai dengan amaliyahnya. Wa idza ajara ing dalam nalikane nyewaaken sapa an-nadhiru nazir fazatat nuli dadi tambah opal ujratu opahe fil muddati ing dalam mangsa ijarah au zuhara utawa dadi nampak utawa ana utawa wujud sapa talibun wong kang njaluk biziyadati kelawan tambahe ujrah lam yang fasih mongko ora dadi rusak apal akdu akate fil asohi mitrokul asoh. Kitabul hibati utawi iki ku kitab nerangaken masalah hibah. Atamliku utawi nyerahaken kepemilikan bila iwadin kelawan tanpa ganti iku hibatun hukume hibah, iku hibatun jenenge hibah. Memberikan kepemilikan tanpa ada iwat itu namanya hibah.
Fa in malaka mongko lamono maringi kepemilikan sapa man muhtajan ing wong kang butuh lisawabil akhirati krana ngarep-ngarep ganjarane akhirat fasodakotun mongko iku dadi sedekah. Fa inna qalahu mongko lamono mindah sapa wong ing tamlik ila makanil mauhubi lahu maring panggonane wong kang nampa hibah tapi tujuan ikroman krana arah-arah mulyaaken fahadiyatun mongko iku dadi hadiah. Jadi hibah, sedekah, hadiah itu hakikatnya sama, cuma beda niatnya tok. Wa syartul hibati utawi syarate hibah iku ijabun ana ijab wa qabul lan qabul lafzun kelawan cara pelafatan. Wala yushtaratun lan ora den syarataken karone ijab lan qabul fil hadiyati ing dalam hadiah. Hadiah iku kaya sampean nyambut koncone ngono kae lek wisuda utawa lek mari ujian niku jenenge hadiah. Ndak usah pakai ijab qabul. Kai ae ngono, surprise ngono. Iku jenenge hadiah. Ala sahihi mitro kala sahih. Bal yakfi balik cukup apa al ba'su ngirim hadiah min hadza saking wong iki wal qabdulan nampa min zalika saking wong iku. Wis maknane ngono apa jeneng. Walau kala lamono ngucap sapa wong Amartuka ngumuraken sapa ingsun ing sira. Maksudnya memberikan kepadamu selama umurku hadidaro ing ikilah omah. Fa idza mitta mongko ing dalem nalikane mati sapa sira wis mati sapa sira mati dhisik ngono. Fahiya mongko utawi dar iku liwarasatika tetep keduwene ahli waris sira. Ucapan kono mau fahiya mongko utawi amartuka ila akhirih iku hibatun jenenge hibah. Iku hibatun dadi hibah. Walawik tasur lamun ngringkes sapa wong ala amartuka ing atase lafat amartuka. Fakaza mongko iku dadi hibah fil jadidi metrokol jadid. Walau kala lamun ngucap sapa wong fa idza mitta adat ilayya. Fa idza mitta mongko ing dalem nalikane wis mati sapa sira adat mongko balik meneh apa hadidar ilayya maring ingsun. Lek sampean mati yo balik neh nek aku fakaza mongko iku dadi hibah fil asohi metrokol asoh. Walau kala lamun ngucap sapa wong rupane ucapan arkop tuka pasrah pengawasan sapa ingsun ing sira au ja'altuha utawa ndadekaken sapa ingsun ing hadidar laka kadue sira rukba dadi pengawasan ai in mitta tegese lamun wis mati sapa sira ai in mitta lamun mati dhisik sapa sira qabli ing dalam sadurunge ingsun adat mongko balik neh apa hadidar ilayya maring ingsun. Tapi wa in mittu lan lamun mati dhisik sapa ingsun qabla ka ing dalam sadurunge sira istaqarat mongko dadi tetep apa hadidar laka kedue sira. Lah ada sehingga seperti ini ya apa fal madzhabu mongko ta mitro kul madzhab iku tordul qaula ini berlakune kaul loro rupane al jadidi kol jadid wal qadimi lan kol qadim. Kol jadidnya kalau di mahali kol jadid fal jadidu yasihu hibatuhu wa yalhu asyartu al madhkur. Kol jadid mengatakan sah hibahnya tapi syaratnya menjadi mulugha. Kol qadim mengatakan batal akadnya. Wa mau tawi barang jaza kang wenang apa bai'uhu adol barang adol ma jaza mongko wenang apa hibatuhu hibahaken ma. Dene wa mau tawi ana barang la
lakang ora wenang bai'uhu ai la yajuzu bai'uhu kama julen kaya dene barang sing majhul sing ora den kinaweruhi wa mahsubilan barang gosopan wa dolen lan barang kang ilang atau orang duwe milik. Fala ya juzu hibatuhu mongko ora wenang den hibahaken illa habatayil hintoti kejaba biji lorone hintoh wa nahwahuma lan sepadane habatayil hintoh ya karena itu barang remeh dihibahno ndak pengaruh. Wahibatu daini wallahu alam bisawab.